Bu, ya saling membangunkan. Mungkin ibu bangun duluan, biasanya ibu niku luwih gampang tangi dalu timbang bapak. Soale apa? Soale wong wedok ku luwih nguyuan timbang wong lanang. Lho, ngene iki aku dianggap horor. Ayo saiki dicek padha krangking sedina wong lanang ambek wong wedok, engko nguyuhe akeh wong wedok. Ngono lho. Kuwi kan nek karo Gusti Allah didesain ngono kuwi. Diatur ngono wong wedok ben gampang tangine. Ngono lek ana anak nangis bengi-bengi rewel ngono iku sing nulungi wong lanang apa wong wedok? Wong lanang malah sing wedok, kae lho anakmu tulung ngono, kae lho anakmu tulung ngono. Wis ngono kuwi penggaweane wong lanang ya apa wong lanang. Wong anak nangis, oh anakmu lho, anakmu lho, kok iso anakmu lho wong koalisi wong loro kok anakmu lho. Ana wong wedok nyekel HP. Lho ngono ku nek ditelepon bojone dhewe iso nesu-nesu. Ya diangkat tapi kok wetus lek ngomong. Napa telpon kok kean pulsamu apa piye? Rasah telpon nang apa tek marot dipateni. Tapi nek sing nelpon wong lanang liya, seneng semangat mesam-mesem. Melakune mobat mabit ngantek nubruk cagak lho ora ketara. Sampeyan saiki nondi? WA iki lho nek sing ngecat bojone nek jawab ya sewingkat singkat. Aku ora ngerti, aku ora roh ngono ki ya mek ditulis gak. Enggak ya ora lengkap kok mek GK ngono to. Lha tapi nek sing ngecat wong lanang liya lho, bahasane diperhalus, kalimatnya diper komunikasi. Panggil dengan panggilan yang sayang, jangan sampai kemudian kita bermasalah dengan pasangan hanya gara-gara lisan. Maka disebutkan salamatul insan fi hifdil lisan. Menungso niku iso selamat mergo njogo tutuke. Lah, kadang-kadang awake dhewe niki lak karo wong liya cangkeme iso dijogo, tapi lak karo bojone malah ra iso njogo. Karo wong liya alus, karo bojone malah kasar. Ngene apa mboten, Bu? Lak karo bojone tanggane basa, karo bojone dhewe ora tau basa. Karo bakul bakso basa, karo bojone ora basa. Pertanyaanku lho, gek jenengan diwenehi apa karo bakul bakso? Pentol? Apa pentole bojomu kurang gede? Lesek nom, doyan-doyan nek kok. Jajal nek ngisore 50 taun dijak prasmanan, neng semua menu disediakan lengkap komplit. Jenis panganan apa eneng, buah model apa eneng, minuman model piye wae eneng. Jajal nek mangan kira-kira seleksi to koleksi? Ya koleksi ra trimo diemploki diresiki sadadae. Sego 5 piring munjung. Sate 77 sujen. Bandeng ya 46. Ngono ku sik mampir nang ngene rombong bakso, rombong soto. Buah kabeh diratani. Sik enom. Ayo jajal nek wis tuwa suwidak taun munggah, jak prasmanan ngene kae nang tawani gobek terus. Monggo Mbah sekule Mbah, saithi ae. Sop Mbah nggih, dudoe ae. Niki mumpung anget sate Mbah nggih, sujene wae. Napa ngersakaken jeruk Mbah, kulite wae. Apa meneh ditutno bojone nang sing wedoki galake kaya asu manak. Lanang apa njukuk ngene ra oleh, apa njukuk ngene ra oleh. Kuwi ya ora oleh. Nah terusno nek pengen cepet matek wae. Karek plongap, plong. Apalagi kalau sudah kena komplika karo sembarang panganan sing disenengi wis ora wani, petuk sate dihindari, sing digoleki trimo iwak teri, kasinen sakti tensine tinggi, mangan cumi-cumi alergi, kena sambel goreng ati asam urat kumat lagi, kei wedang legi njaluk ganti, mergo wis duwe pabrik gula sendiri, cuci darah seminggu 2 kali, wis kena disfungsi erek si ngereki bojo tambah disingkri i najan bar dijamoni tetep raiso ta ngajari nyanyi anak itu yang mendidik, yang ada nilai edukasi, ada pendidikannya, ada filosofinya, ojo syukur jeplak lambenya.
Woi. Kadang anak masih kecil udah diajari lagu yang salah. Mosok bocah sek cilik diulangi nyanyi, serong ke kiri, serong ke kanan, tralalalalalala. Bocah sek cilik wis diajari serong. Dalam agama itu ihdinas siratal, tunjukkan kepada kami jalan yang lurus. Lagi kok serang ke kiri, anakmu kulino serong, uripe gak bener. Kadang diajari menghayal, anak itu didik yang realistis, sing masuk akal, sing logis. Uang gue nek pawaan lemu, najan mangane siti, yo tetep lemu. Wes berusaha nek diet ra karo-karuan. Sing senam, sing ngombe pelangsing. Tambah kaya drum glundung kok. Pawaan. Lah wong kuwi nek pawaan kuru, najan mangane akeh ya tetep kuru, paling isone ya mok atos ngono ae. Engko nek wis metu ya gembuk neh. Tanda dari cinta itu kan mengikuti. Mengikuti itu buah dari rasa cinta. Cinta tanpa mengikuti adalah dusta, dan mengikuti tanpa cinta terasa hampa. Rupa-rupa jomblo Mas Ae, ya Allah. Seumur hidup kok menguyuh tok. Allah menciptakan manusia berpasang-pasangan, betul? Itu artinya kalau kamu tidak punya pasangan, jangan-jangan kamu bukan manusia. Kamu malah galau. Aku nganan, kamu ngiri. Akunya bertahan, kamunya lari. Enak. Wong melarat karo wong sugih, matine dhisik ndi? Nah, iki sing jawab mesti kere kuwi. Dungomu elek. Ibu-ibu, ibu-ibu, wong wedok karo wong lanang matine dhisik ndi, Bu? Lah kowe kok nyengkakno bojone mi? Duwe serep ketoke kuwi. Paling ngesir aku paling. GR kok mbok tunggone ketik mang. Ngopo? Mangan. Landuwe untu. Dia jatuh cinta loh sama aku. Orang jatuh cinta itu seperti hukuman mati. Kalau enggak ditembak ya digantung. Iya. Lah kon gombal ono aku akeh. Ada. Ayo. Tabui. Los dondang lanjut lehmu masih ya tabui. Lu aku bengok-bengok.